Lho, nggih sangu sekolah sesuk mriki. Karo Om Kangkong niki. Om nggih. Dengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apa malih mboten ada sing apa malih mboten? Kanten. Satu atau dua lagune? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200. Pilih. Oh satu aja 100 juga enggak apa-apa. Oh ini terima kasih ini. Salim. Terima kasih Salim karo Om. Oh, sini. Selo semoga besok menjadi silin yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk ya. Nah, sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, bantu. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kuwi kotangan sing mau kotangi apa to, Bu? Sukses selalu ya, Dek Cahayu. Nah, terima kasih. Oh, nggih. Ojo dikene bapakmu lho duwite kok nggih utuk lho kok. Ora. Banu. Ya. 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 Iki gilirane sapa? Gilirane genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu. Lawan para utamane bapak kepala sekolah. Ya. Ya, lan bapak ibu guru juga siswa-siswi sing mamang ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Nah, iya lho, Niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lagon kok diatur karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disepati musik Mas lho. Nah, untuk berdirinya sang bintang wali kota Kediri kota tahun. Nah, Niken Salindri yuk. Sunggalu Mbok Cahayu Niken Salindri. Sugeng bapakku yang tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lek kowe njaluk sangaku tak sangoni 100 kuwi uyai segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaramu. Beda Pak, bayaran beda Pak. Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sawu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Dia ngakoni kula anak to nggih. Kudune ya disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni samuku ya mek 100 tok iki mau dadi tak kene selu wis ora percaya takon ibumu lho. Aku ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenang. Apa arep tak kei ora enak bisa nduk entek resik bisa tanya apa iki. Iki lho, karena 10.000 gelem kok. Ya. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya Dok? Alhamdulillah sehat Pak, pangestune dengan pripun sehat. Sehat. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies hari, Natalis lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Niki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Kowe rene wis pira? Lah mriki nembe pindah niki ketingale. Pisan iki ya. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Tahun wingi wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Nggih sering niki SMK niki sering Pak. Oh. Ngintenaken
ngelaksanake acara-acara ngeten iki. Berarti nek ngomong kecuali mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya iki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek klawitane, ya nek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya nek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK ku, Pak. SMK. Sing dituang ke artis-artis Jakarta kok ya, Pak. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jasa? Lah kan kalau sing malam Nggih, maksudnya sebelah jas biru. Lah, kayak Pak Lukman. Nggih, selalu, Pak. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya, tambah sabar, ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe karo hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sekali. Ampun lho, Pak, ampun mikir kula larang lho, Pak. Lah apa? Saged dicicil niki Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Isu awan kalih bengi nggih, Pak, nggih. Koyo nguntalpil. Insyaallah jare. Kamu selaku juga dari siswi ya? Kamu masih SMA lho? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sementing kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Mana ya? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Ya. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Napa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing rapi bawani sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibajoke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Besok ya dawuh. Wis monggo genduk iki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Napa, Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki terbang sing berbau gamelan kuwi dhisik. Nggih. Apa? Bawane, Pak. Bawane manut. Nggih. Nek ora kleru kuwi bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukoron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi tumblek-blek ana kene nduk kan. Nggih.
saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Utukrejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Jalan Ki Anom Dwija Kangko yang bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Sesuai Sing lewati ulang tahun. Lah ya Pak. Ya. Yang sedang di lokasi pagelaran Yuwono Lagon nopo kemawon manut ya digarap semoga cepat sembuh Mas Ruki matur nuwun uga iki kepareng streaming ya kuwi penjane Pak Madrin ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Angko nggih ing badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrin sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemlokologi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya baca Tanono ingkang rupita nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no uga aku salam lawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya mau do salaman lawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Notole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas betul ya
Sing gedhe Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya berani Bapak Dr. Andes Haji Lukman menika dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak manggung mergo mbok menawa panjenengane kepengin saged jagong sih jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak manggung ya. Ya. Diaturi tindak manggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Nduk Niken Salindri. Oh, heeh. Kemana tindak mriki Pak? Ya, engko sadurunge Ibu Guru napa Bapak Guru sing nyumbang lagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak manggung. Oh, no. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, Pondok Tresno. Yo, turut. Monggo Haji.
menika idola panjenengan gendut niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Nggih, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali niken santri pun marem. Sampun sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Lha kok sik kok? Oh, sik nanti. Ayo, wis puas kok Nggih. Tegese mongko penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ing pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak sejak tahun wayangan ngoten. Insyaallah. Nggih. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang iki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih. Matur nggih Pak. Matur suwun. Nggih, 1,5 juta Pak niku. Nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang apa ampun mandhap piye? Badhe nembang apa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi Pak. Ibu. Napa lagu napa ndok niki Bu? Napa, Bu? Bokong semok. Nggih, Pon. Mas Joko. Lho lintang asmara. Lintang asmara. Nggih. Badhe duit kali Pak. Nggih, Nang. Nggih, Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya? Nggih. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten Pak. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun nggih. Mengke kula pakene mawon nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sama enten bola. Dalange sore malam sing iso duet bola. Oh, dalange mau Saking mriki sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Kaya kudu diratakne ya. Sampun Pak Ji. niki jenengan mboten duwe kali kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswa favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Nah. Endi mau dalange kok rene munggah rene. Heeh. Ya pakaiane wayang, mumpung wayangku akeh. Hah? Selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Boten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula foto. Sing moto nika. Nah, kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Kali kula. Selfie ngono kok ngarep ngono lah karo beliau. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Kami marem. Nah, nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enak anu wani ora? Dalange sore mau munggarine wani ora? Sapa mau jenenge? Ayo. Dalange Ajar kendele. Aku enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Kanten mboten mau wis mulih borong. siswane mriki mau, Pak. Sinten sing dalang wong enten sinten, Pak? Sunggal namung siji. Oh, namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Ora mau nyambi bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, di penyemangat. Wani bola. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke, jalan-jalanan sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jadi mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Anak ora, wani ora. Niki to, Pak. Nah, ini.
Ini dalangi SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning nakane wis kuwati pentas. Lancar burung. Ya, ayo iki. Nah. Jenengmu sapa Guys? Kalau Dirli, Salah Dirli, Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. kenapa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo apa meneh kangkong. Purba Asmara. Purba Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Sento ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Kelas piro Cak Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih, Kelas pinten? kelas kali. Kelas loro. Nggih. Info sing gak nampa sampean belajar dalang nembe 2 bulan. Nggih, Gurumu sapa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Wah, Akbar salam. Akbar Balowo. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anu Mas Akbar. Anu sama lagi yang aku Mas. Jadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Salam. Mana? Nggih, Ya salam. Kali Bambang Balowo. Bapak Balowo ki MC-mu. Ya. Mas, jajal suluk titik-titik Ya, ya. Ayo. Suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang di Anom Surata pas, di Purba Asmara pas, bareng di dalang Dirli. Ganti jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya kedoke rego iso larang lho. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ya. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wes urung muni kan. Rela lamun kelangan ora ketun. Trimo lamun kataman sesari. Lagawara longso srahing Bathara. Ya. Yo, siswa ana ing SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Amin. Gelem kok kowe? Kowe gelem? Sing moh nikah. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya, batin kok siap menyawamu gitu. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo nikah ora tatak-tatine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak. Berusaha ora tapak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani apa? Lah sing mau wedeni saka nikah ki apa? Wong ayo bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tak wedeni apa karo nikah? Kata. Nggih. Contone siji wae. Kebenarane Miken Salindri iki cakala mangsa wong anak arep nyedaki digrik atine. Bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono lho. Nggih, leres. Kowe merasa kecil lho. Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko suwe-suwe iso gedhe. Iso wani karo Miken Salindri. Jenenge kepedenan nek itu. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Uli Nang Asmara apa ya? Nang Asmara. Ciang Pantoro. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Gitu. Ciang Pantoro ratri mengacipta pupulo. Nah. Ora. Tenak wae mayang le. Nah, iki kowe iki.
tanda tangane karo Pak Anem disokan. Tapi santene pun toto nggih, Pak. Mas. Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli ya. Apa Dirli. Ya coba campur sari ya gamelan plus musik yuk. Nah, lintang asmara. Terus. Wis duwe kendel suaramu yo apik, semangatmu belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang kuwi nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora kober lereng. Nggih, amin. Duwite mriki akeh. Amin. Soale ganti dalang kondang aja berabi ae ya. Amin. Ya, bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Arumik. Jujur salah aku. Wis iki. Gondo Wartoyo salah ini jenenge Gondo Supono. Ini jenenge lho Patih Ngastina dhisik Raden Gondo Mono. Nggih. Nah, lek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Ora warai maning. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Dagangan ini wes ya, semangat bagus. Semangat selalu. Ya. Salam go Mas Akbar. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Akbar Handoko. Akbaran teman-teman. Ya, Akbar Balowo. Gurumu. Terima kasih ya Mas Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewis dari dalang kondang aja lali nanggap nikah salib. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondo Mono. Kita saling saya karo para sinden-sinden. Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak. Ya, nduk selo ayo nduk, sampai lagi nduk. Nah, Sampai. ya. Duet bersama Niken Sarindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Oh, besok libur. Iya. Saya ketok ora tau mlebu sekolah. Ora Pak, kalian mau nek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Coba sih pamit Natalan. Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Iya. Mas Kristiani. Selamat hari Natal. The wish on the will the wish. Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdiansyah. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus ganti sapa? Diganti Selo Siti. Nek kalau ngomong sampe nek bintang utawa penyanyi apa pelawak iki lek nganggo mburi DKI jeneng kewan iki iso kondang lho. Ora mesti Pak, jeneng gua lho. Aku lo kondang nek
jeneng kewane, Pak? Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Ayo. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Oke? Nah, Sinden seperti siapa loh? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok namo yang apa? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Muka aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri Nyontoh karire ya, Nak. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? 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 Ngerti. Kan coba ini dulu lek. Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nonton ini. Sing apik maksudnya. Biasanya nonton ini mending makoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya. Sing kae wis kae. Ya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Ngajak sini. Oh ya. Saya tak bisa urus sih, mau coba dulu. Lah suwi loh Pak, dari Pak. Kamu ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Dan capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak ya. Apa sih mbok kotangi itu lah? Orangnya apa-apa nih barang. Kok mini eram, kok cantik eram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu. Gak bisa, ibu pernyata ya. Terus ini lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi orang lagu pop ya bunda ya. Lagi lari lagu apa? Iya. Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan jelas ada di sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Langgam, Bobo, Papa. Ayang. Ayang. Coba dulu tes ada dulu. Anu kan, malam hari ini sudah dirawui dulurku Mas Agung Sudarwanto, gurune anakku Adika Samarendra, sing asli Nganjuk, saiki mamane ana ing Surakarta. Oh, alhamdulillah guys, lalu Bapak. Ya, aku mau. Seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur iki gandeng kamu aku dari barengan aku. Yuk. Mas Agus, Ayo. Nah, coba. Nah. Astagfirullahaladzim, mataku muskurani. Mas Agus yang. Iya. Ada? Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Tolong kendangannya Mas sing handset Mas Mas Gugu. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sokok ala keri-keri enggak? Saya ngerti. Oh, bisa ngerti dia. Tendangannya saya bisa bikin jogetnya masih ngomongin ya Mas ya. Oke Mas Gugu. Halo. Jahipong ae deh koyoke. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu. Masa ya tuwega to, kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangannya ini tangannya. Pak.
Meding. Ah, iki untuk medek. Ah, ya. Gak nangis kayak. Lah sing berat-beratmu sapa? Karena baik masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu nggak boleh ada rasa malu, ya. Kan duwe isin, ya isane isin-isini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Bro. Ya, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yo, monggo. Mas Doro.
semoga sehat selalu, panjang umurnya, tambah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, mes nompo Apa? bayaran, Ya. kabeh diparingi ning mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya, sering-sering, atau sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Romokan ya Pak. Apa ae? Oh, Sak jaluke. kayak orang ilmu sing anyar. Ya coba Pak, ya Allah. Terima kasih Bro. Dadah. Sehat selalu. Mikirnya juga mau. Bener, ini kan istirahat dulu ya. Bro. Oh, ikan gua ganti goro-goro. Wah, main laku. Nah, istirahat mending ngancik goro-goro barang gua gelem pulih. Oh, ini saya mau panggung dulu sih. Ngadok sama